Roll action. Anak iki seneng. Hey. Si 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 si. Hey. Indonesia. La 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 la. Goyang le, goyang le. Jan-jane dek aku wis rindu. Wis rong taun lawas ora. Aduh aduh aduh. Eling-eling dek jamane semono. Runtang-runtang runtung anak-anak anane ra ono liya. Sikap ja ja ja. Ae o ae ae o ae aduh duh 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 duh. Oh yo yo yo. Ya la la. Ye aye aye. Ye ayo ye. Ya ya ya. Ora toyo nganggo tekek kecemplung kaleng. Timbang golek dek lebih albu ngebalen. Yakin yo? Iya iya iya. Bica estu dik dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga kusingani. La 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 la. Ayo Bun sini Bun. Sing nonton wake yo sayang yo. Ayo sini sini sini. Rana yo, Rana yo. Intip yo. Intip. La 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 la. Jan-jane dek aku wis rindu. Wis rong taun lawas ora ketemu. Indonesia. Eling-eling dek jamane semono. Rontak ono liya. La la. Oh ae ora apa-apa ora apa-apa. Sing oke ya ya ya. Ora toyo nganggo tekek kecemplung kaleng. Timbang golek dek duwe becik albu ngebalen. Luar biasa Mas Edi, semangat ya Mas yo. Oh ye. Saestu dek dadi anteping kalbu.
Saiki jambune didol ya Mas Gareng ya. Murah. Murah ya. Iya. Piro Mas? Pok gondelan aku tang. Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan enak era karuan. Susu rondo rasane rada sepok. Hihi. Aku gelem. Aku gelem. Aku gelem. Aku gelem. Goyang le, jamuan. Se. Kelingan manis esok. Terus lho yo, sae lho sekarang. Terus kelingan apa gem. Indonesia. Restoran kasih sayang lakon dadi bojo. Wasek. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis tekan nelongso rasane ati. Lakon melu duwe. Jambule, ayo. Jambule. Masuk. Walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Hei, ha. Ada gula ada semut durung rondo aja dira. Lulu ya. Ayo. Aduh. Mas Edi Indonesia. Buka sini. Manis rasane. Sajan jelas tak enteni rangkane. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku nduk wis kebacut tresno. Nelongso. Nelongso rasane ati. Nek aku ngerti lakon melu duwe.
Nah, hei. Ya. Doa lo, oh ya yo, ya. Tangan duk. Gejulan. Ya. Doa lo, ya. Kali ayo moblong ala jeneng yo sisari ala ngetan balik kulon apa sejane kelakon yo pedotan kas ngapak Banyumas nek ora pedhot ora kepenak. Nyong njaluk tolong dulur sing ngapak kon wangsalan. Ngene sapa sing Ayo tanya? barian. Ayo parikan. Barikan, putune kene. Kudu ana kaki aja. Ngene kaki. Ternyong. Endi sih? Walah Kok kae meneng. ta? Ayo meneng bae wedi apa ya? Ora wedi gila loh, Mas. iya. Gila keropean. Tetengokna sehat panjang umur. Amin. Nggih. Alangetan balik ngulon apa sejane kelakon Waru dayang. Piye, Mas? apa? Langsung Piye? gong. Alah. Jaret lore kebeda pinggire tiwas dilirik ana sing duwe. Waru
ora duit kapan akeh were yung. Ngerti ae ta Mas kayak gini. Aku harus duit semangat yakin. Ijo ya Mas langsung Mas. Timun sigarane wani nambung perkarane. Masalah siji ayo parikan aja isin-isin ngesuk ora ketemu maning ngene-ngene ora wani Yung kok reka lagu apa Yung bar kiye Yung Hah? Pak Arif lagu apa kok Perawan Kalimantan wis bar iki berarti langsung rampung Perawan Kalimantan oke siap bar iki langsung sat Perawan Kalimantan siap oke duit wis ditukerna aja ngonti gagal oke siap. Jangan sampai lolos ya Mas. Lolos. Lanjut. Ayo. Oh iya. Parian kok. Pring sigarane ayo bengong kayak maning. Jan kepriwe. Ket mau salah Mas Yudi. Nanti suarane esek ora sida bae. Kepriwe. Aba-aba makane aba-aba. Mikul suket dientul-entul pengen